Wong ngeselin ramu. Sliramu sinten, Mbak? Panjenengan iku lho Lana. Lho. Lah kok saged kula? Panjenengan lho ngomong nek mau kira apa. Ayo kula yo nyang ae. Oh, tinggal si karo moro-moro. Pas rapet kare. Harga? Neng wong lanang kok dirah-dirah gitu lho. Tinggi kok larangnya tiga ucul lah kok malah lelo-lelo. Saya kira sudah itu kejar manut jalan. Yo manul tapi ya saya kene tinggi terus kurang muni lelo-lelo. Kok dari udang sama udang baju Surabaya kok piye? Aku berarti kleru ya Mas. Kleru. Saya bener pripun? Lebih. Aku kan. Tak ngerti kok sing bawane bekas moro mang. Lole ngono ora. Gunung Enono. Ya. Ora lho tukang bener takon ini rumah goblok iki kan wong. Lah pancene yo piye? Wong yo sing ngrateni sampeyan diomong kuwi. Ya niku jan liyane niku mok. Ya, gambane kowe kalau ngidul yo gelem. Seperti itu lagi ya niku. Ya niku, ngomong koyo mung ngantut yo gelem gambane. Pokok gemati gak kalah sing geder niku. Makane tak rapi kan. Kasane